Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Gapura masuk wilayah Kabupaten Bojonegoro dulur-dulur. Perbatasan antarane Nganjuk karo Bojonegoro. Alhamdulillah wis iso dolan rada adoh lur. Pirang-pirang video ku keri-keri iki kan muk lokalan. Lah dina iki awakku wis krasa penak, makane tak niati banget ngevlog rada adoh nang nggone Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Oke dulur-dulur, masuk wilayah Kabupaten Bojonegoro, Desa Pajeng lur. Eling banget aku jenenge. Pajeng kuwi basa saka payu utawa laku dijual. Oke lanjut. Diluk maneh awake masuk perkampungan wilayah Desa Pajeng, Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro. Wis masuk wilayah Bojonegoro paling pinggir lur, berbatasan langsung karo wilayah Kecamatan Rejoso, Kabupaten Nganjuk. Lingkungane isih asri lur, amarga pancen lereng pegunungan kang didominasi alas jati. Dalane lumayan bagus lur, jauh dibanding dalan neng wilayah Nganjuk Rejoso. Sanajana sebagian wis diaspal, tapi sik tetep sebagian akeh sing sik bergelombang lur nek wilayah Rejoso. Ning sawise masuk Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro, alhamdulillah dalane alus banget, iso dipirsani dhewe. Dina iki dulur-dulur arepe takjak nang nggone kulineran kang terkenal utawa kawentar banget lur, sanajana panggonane sederhana. Masakane jane ya muk sak macem lur. Sambel tomat karo iwak goreng. Lokasine nang nggone Kecamatan Temayang, Kabupaten Bojonegoro. Jadi sawise Kecamatan Gondang, awake dhewe engko masuk Kecamatan Temayang dulur-dulur. Lumayan lur jarake saka Kediri yen diitung kasar. Kediri Nganjuk sekitar 30 kilo. Terus Nganjuk nang nggone Gondang kene yo 20 kilo, engko tambah sekitar gak sampai 10, tambah sekitar 5 utawa 6 kilo nang nggone lokasi lur. Jadi total yen saka Kediri, saka omahku sampai lokasi sing dituju mengko yo sekitar 60-70 kilo lur. Biyen dalane ya gak penak lur, ya rada ciut timbang iki, ya bergelombang ngono kae. Tapi bar kuwi kan terus akhire nang nggone wilayah Kabupaten Bojonegoro, dalan-dalan kan rata-rata dicor dhisik lagek di aspal. Dadine ya maknyus. Yen ngene kan perjalanan asik banget to lur. Beda kalau yen dalane iki rusak bergelombang ngono isi pikirane iki konsentrasi tok ora iso santai.
Terus sanajan gak pati akeh, warung-warung ya ono ae lur. Tiap beberapa kilo ngono yen kesel iso leren ngopi utawa ngombe es karo nyemil jajanan-jajanan neng warung lur. Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Yen dolan mrene persiapane nggak macem-macem lur. Montore ya sing penak. Terus utamane waktune sing rada longgar lur. Lah ngarep ana pertigaan lur. Totokan Terminal Bedek Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro. Nenggone pertigaan Bedek kuwi lur, yen ngiri iku iso arah Madiun, iso arah Ngawi, lewat Kecamatan Sekar lur. Yen arah Temayang, Bojonegoro, awake dhewe menggo kanan lur. Awal tahun 2000 lur, aku kan ya wis sering dolan rene. Awal tahun 2000-an. Kuwi dalane yo ngono kae lur, bergelombang, rusak kono, rusak kene, terus ora pati ombo. Dadi yo ngerti banget perubahane. Ning sakjok kurang luwih 5 tahun iki dalane rata-rata ing wilayah Kabupaten Bojonegoro, pok etan, pok kulon, pok loro, pok kidul kuwi alus kabeh lur. Dadi sadurunge diaspal dicor kaya wis tak critakake mau lur. Saka pertigaan Terminal Bedek mau lur, yo kira-kira 5 km lagi awake dhewe teko lokasi sing dituju. Ki wis masuk wilayah Kecamatan Temayang dulur-dulur, Kabupaten Bojonegoro. Desane yen gak salah Kedung Sumber lur. Lagi Desa Kedung Sumber, Kecamatan kiri jalan Pager Biru ki SD Kedung Sumber lur. Kecamatan Temayang, Kabupaten Bojonegoro. Isih akeh lur omah-omah saka kayu iso dipirsani kiri kanan, sanajan sebagian wis mulai diganti tembok lur. Yen biyen tahun awal 2000-an omah kayu akeh banget lur. Ki wis padha di rehab, sebagian diganti tembok lur omahe. Wis santai banget lur, perjalanannya penak pokoke. Cuman yo neng wilayah Temayang ki sebagian ono sing rusak yo gak nemen lur di beberapa titik. Neng 90% alus. Kekurangannya mung siji lur. Perbukitane oke sing ditebangi sebagian, terus tinggi lahan pertanian. Kuwi wae sing gawe atiku ngrunjel secara pribadi lur. Lah nenggone wilayah Kecamatan Temayang ki ana sawijining papan wisata kang diarani Waduk Pacal. Lah lokasi kulineran atau warung sing diparani awake dhewe lokasine nenggone jarak KM 1 utawa 2 kilo menjelang Waduk Pacal lur. Dadi sadurunge Waduk Pacal.
Neng yang liwat kene ya kudu konsentrasi lur. Soale kadang-kadang lalu lintas sih rame banget, ono bis barang. Terus dalane menggak-menggok kaya jalur Batu Malang lur. Sanajan menggoke gak nuwemen kaya Batu Malang. Ya iki lur sing namune sebagian tembel-tembelan lur, sebagian kecil tapi ning nembele yo tetep halus lur, ora sak kecekele ngono kae. Wis meh teko lur, alhamdulillah ngarep kuwi ana mobil-mobil rame banget lur. Buka isu sampai sekitar jam 3 dulur-dulur, jam 3 awan. Motore diparkir sik lur, golek panggonan sing nyaman. Dadi lokasine iki nang pinggir persawahan, untunge nang ngisor wit-witan gedhe lur, dadi rada lumayan. Oke lur, kaya ngene iki parkir motor terus bagian mobil mau. Saiki tak jak nang nggone bangunan anyar lur. Dam buangan air saka waduk Pacal lur. Dadi iki dam nggo mbuang kelebihan air saka waduk Pacal. Jarake infone neng waduk Pacal kurang luwih 1 kilometer atau 2. Iki lur, apik lur bangunane, ya cuman iki ora dinggo tempat rekreasi lur. Kan rata-rata pancen pembangunan waduk terus nggone dam buangan iki kan memang dibangun apik-apik lur, sak ngertiku. Kae mobil-mobil kae kadoan lokasi warunge. Warunge sederhana banget lur, engko tak sepil. Lah ngono kae lur, warunge betul-betul sederhana, tapi sing pengunjung iso dipirsani dhewe akeh kaya ngono sampe kon njaba lur. Ayo saiki mlebu. Segone ana rena loro lur, sego jagung, rena 3. Terus sing ireng kuwi sego tiwul karo sego putih iki lur. Aku jikok jagung karo saithik tak tambah putih. Sayure iki mau anu labu lonceng lur. Iki napa niki wae kutuk? Sing bukan lele aku. Posone sing duduk. Lah. Iki lur aku njaluk iwak gloso. Ya iki go enek nek warung-warung nang Kediri dan sekitarnya. Iwak gloso lur jenenge. Sambele sambel tomat, terasi terus ana kemangine langsung dicampur lur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak dipuluk lur yen nang kene iki makmeh. Iwak gloso iku meh mirip kutuk lur, duwaging banget ngono, terus erine ya jarang.
Ya kayak ngono ki lho lur pengunjunge. Dadi nasi sayur ambil sendiri, terus lawuhe kuwi wis nek lemper-lemper ngono nang layah, wis ana sambele karo ana iwake goreng kari njoko, ana wader, ana lele, ana nila, kari milih. Hargane sak porsi gak sampai 20.000 lur. Cuma aku lali apa sekitar 17 apa 18.000. Wis lawuh karo segone. Iki lur kopine. Ku bar ngopi tak jak ndelok pawon utawa dapure nggih masak kaya apa. Masak tradisional lur sik anggae kayu. Oke lur iki tak sepilne pawone sadurunge tak akhiri. Dulur-dulur sing durung subscribe aja lali subscribe. Iki video bakal tak akhiri sakmene dhisik lur. Wassalam.